Sumari nyawer pinten. Ditunggu dulu. Baik, wis ora nganggo sawer-saweran. Iki wis tak borong, Mas. Pak Sumari nek ora nyawer golek jago wae. Jagone sapa sing kok nyawer? Pak sapa yo? Oh ya, heeh, sik tak goleke jago. Ya goleke jago. Pak sapa? Pade leso. Pade leso nyawer pinten. Pade leso. Pade leso. Pade leso nyawer pinten. Pade leso nyawer pinten. Pade leso nyawer pinten. Pade leso. Pade leso. Pade leso. Pade leso nyawer pinten. Nek kirane ora anu dirogohke dhewe. Yo kuwi dirogoh wis. Ora dijikoke dhewe. Ora ditokke. Oh, ditokke. Heeh. Ya. Wah. Pak De sinten? Pak Delesus. Pak Delesus nyawer 50. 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 Mugi-mugi rezekine nambah. Pak Delesus, Pak Delesus, mugi-mugi rezekine tambah. Iki ana ora? Sinten meleh lan jenengan sing golek jago kok. Ayo sinten. Iki jono siji teh. Sinten? Sik. Iki ana Pak Rahmat. Pak Rahmat nyawer pinten. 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 Pak Rahmat, Pak Rahmat, Pak Rahmat nyawer 100. Berkah barokah Pak Rahmat. Ayo Pak Rahmat ajeng golek jago napa mboten? Sik. Iki mau Pak Putri wis entuk. Kasih wis entuk aku entuk 1000. Oh, Aku yo pengen sing nek kanggo Linda iki spesial. Apa? Sing kagem Apa sik tak goleke? Ya Pak siapa? Pak Waidi. Pak Waidi nyawer pinten. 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 Pak Waidi, Pak Waidi, Pak Waidi nyawer 100. Matur sembah nuwun Pak Waidi. Wis apa iki mau wis oleh to Linda. Ayo sapa lagi? Ijo ono. Masih ada lanjut. Pak nyanyi lewung Mas. Ya iya nak. siap. Heeh, iki kanggone bar sawer liwung. Ning ndi? Ono Pak Wasto. Pak Wasto nyawer pinten. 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 Pak Wasto, Pak Wasto, Pak Wasto nyawer 50. Putri wis oleh loro lho. Oke. Niki pokoke nek tesih niku tesih dilanjutke. Lagune tambah dawa. Ya, milih ndi? Ayo, sing bagian kono kene ning ora. Ayo. Aja. Nah, bagian Tasnya kene. gede kae. Oh, tasnya sing gedhi. Sapa? Jenenge sapa? Sapa? Pak Pak Medi. Medi. Pak Medi nyawer pinten. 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 Pak Medi, Pak Medi, Pak Medi nyawer 100. Wes tak teruske nyuwun dadi melarat. Ya iki poman sing jelas iki. Hati-hati. Ana sing pecah dadine nyawer 100. Mergane rono pecah dadi nyawer 100. Nyawer 100 alhamdulillah
semoga berkah dan barokah. Amin. Bermedi semuanya, kita doakan banyak rezekinya. Bolone saka kulon kon nyawer dhewe ya ngrekoso. Ngene iki lelagone ragil ngene iki Mas Sugeng pancen. Nyuwun sewu niki kula mboten meksa. Ning napa niki keuntungane nggih jenengan kabeh. Nek jenengan do nyawer lagune ra bakalan rampung-rampung iso. Percaya. Nggih. Ampun. Lah kae arep nambahi. Ndi wong kukur-kukur nambahi. Ya ya. Nek mboten lanjutkan ya. Ayo Pak Waidiara lewong dadi. Apa sabdo apa dadi? Sabda. Sabdo Pandita Ratu. Mas Ragil, arep lanjut apa sampun? Niki tasih enten Pak napa mboten? Niki tasih. Wala iki cah. Kan mau kok Pak terus to, mosok ibu-ibu enggak ada. Enggak ada. Oh, ora ono jare, heeh. Pak RT, lho, kene ning Pak RT to. Lho kok Pak RT kok dinengke wae. Jenengan mboten. Pak RT nyawer pinten. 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 Pak RT, Pak RT, Pak RT nyawer pinten. Ya, nanti ada Mas Nova juragannya persewaan tapi tunggu dulu. Ya, engko sik Mas Nova engko sik. Heeh, engko sik. Pak RT iki. Ayo. Pak RT pinten? Lho arep dinyang no. Kok kathah Pak RT nyawer kathah. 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 Pak RT, Pak RT, Pak RT nyawer kathah. Mas Nova jangan sampai lepas. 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 Mas Nova, Mas Nova, Mas Nova jangan sampai tangan. Oh, angkat tangan toh. Mas Nova angkat tangan berarti habiskan lagunya. Setia Pandita
Matur sembah nuwun Bapak Ibu sagung para lenggah ingkang satu ugi hormatan nyun sewu kanthi lelagon kala wau mbabile sampun kapenggalih cekap anggen kawula sakonya makarya sembang libur wonten ing kalenggan puniki mboten kata lumpen penaturaken pamaturan ingkang tanpa pepindhan dhateng ngarsanipun